konsep. Semoga. Ayo Mas Bro, tak parani rono tak odot tanganmu. Ayo Mas Bro. Ayo semoga. Ayo dari tim Pramosadian semangat dulu. Yo mungkin dari rekan-rekan semuanya. Biyen wis tak tukoke wujud dali sakotange rasa iki kok nyelang sasliramu menyang ana ngerti tanpa kabar bari apa kowe lali karo Mas Ramiki senajan pijenamu iku wujud katresnanku lan kok kowe jebul ilang ana ngendi apa kurang ngarep pungkasane kowe ilang ning ngendi kon goleki tali kota sing wae po tak utuli dok. Yen wis tak tukoke wujud dali sakotange lan saiki lakon ilang sakliramu ana ngendi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo kandang iku
kang suci oh lagi ya tawa ya berarti pramusa semua kilometer yen wis tak tukoke wujud wis tenan rasa iki tak nolak saslirone ono ngerti tanpa pamit dari apa kowe lali karo mas iki Aja ngasih nang siji, Mas. Jane mau milih sejerone. Oh,